Coba kene sak mendel, Mbak Niken, Mbak Niken. Mbak Niken. Terus luar sing dadi nadare penjaripun Mas Anggra. Nggih, pun luar. Danyang wis ra nagih utang, wali ra nagih janji. Wis luar. Amin. Kari nemu padang, kari nemu lancar rezekinipun keluarga besar panjenenganipun Ibu Ratih Bapak Kohar. Pak Kahar. Kahar nggih Pak Kahar. Nggih monggo Puspita Nalori napa Kusuma Wijori nderek Mbak pelok nggih dibawani Cak Yuda ya iso bawa, mondol ya iso bawa. Siap. Napa? Pamintaku. Mondol. Nimasitose. Terima kasih untuk konco-konco Cakraning Rat Fans Club CFC. CFC luar biasa. Dari Rembang, dari Bojonegoro, Rawo. Udus Mas Utomo. Udus. Mas Utomo wis ora tau absen. Terus kalih salam runtut tansah reruntungan. CFC hadir juga salam untuk Ina dari NS. Ina NS. NS kini kan Salindri. Ele ra ketok ele. Jeneng asline lho Eka gitu Lina. Klambi silian. Ing sarina sawah ngene Mbak Niken pilih Puspita Nalori apa Kusuma Wijaya nderek? Puspita. Puspita Nala. Puspita kembang nolo ati, kembange ati. Siap. datan kinggang sarambute Cara-cara susukna rasane ben-ben saune. Karepe ngono. Mesti omah ngomong nek suara rambut to. Datan kinggang sarambut. Wah. Ngono. Ora nganggo datan kinggang sarambut. Tok. Ngono. Sarambut tok kuwi lah. datan kinggang sarambut Alah. Orang gawe tok. dari Pak Egit nganggo Datan kinggang sarambut. Hup. Paham. Jawa hup ora? datan kinggang sarambut Langsung ya Pak Nggo, nek gak malah muni hub engko. Lah iya. Apal aku karo mondol iki. hop Oh iya iso ora ditarik. iso lamun adoh caketing ati yen cedhak tansah mulat sida asih Mak suarane. Indo mimi hamin tuno hayu nimas bareng ana tepi wajib Bener, wis bener. Saiki wis karo ora nganggo bek ya. Wis bener Pak saiki nggih. wis apal kok. Apal. Sida asih braya rik luburan teko Tong. Sida asih braya braya Sing dimainke iki brane. Dadi brane iki diolor, ditakrek, ditolor. Ah ya apik behane.
ngono lho. Bang. Raya. Angger tak peni rumusnya sing gudulanan berane sukses. Oh. Dikira gak kok guri jebule kok ngarep. Bos Picanolo niki. Oke. Bos Picanolo. Biasane Bos Picanolo nek penari latar cilik ngene biasane. Hah? Penari latar cilik. Sapa? Mas ana. Lho, Oh anu ta. Mas Jagat ta? Itu biasane. Oh Mas Jagat biasane nek lah iya. Jare pengen foto karo Mbak Nika. Mbak Nganu, Ayo. iki sing anak kula Diaturi mertu. tendol. Nggih. Ayo Mas Jagat, Mas Jagat. Joget gak. Mas Jagat ayo. Ayo Mas Jagat. Isi Joget karo karo Lagune Puspitanolo ya. Dampingi Mbak Niken. gampingi kok mriki lho kok Kene lho. kok isin ndak alah. Isinan bapake isinan anake yo isinan. Ya yuk. Salim karo Mbak Nika sih salim. Ya yuk. Foto. Foto rasane. Foto. Mbak Niken cantik ora? Mbak Niken cantik ora? Ngomong to. Mati mrene gat. Oh, foto sih. Oh. Asik. Oh, nganu ora cetha tak nih kok. Backlight. Kok ngono. Oke. Iki ndek bilang ndek lah pinter cah iki pinter. Kelas pira ndek? Wes, oke. Yo, Bos Pitanolo, Mbak Niken sing joget jagat Cak Mondol, Cak Yudo. Oke. Hebat jagat. Engko bareng joget disawer Cak Mondol. Nah, disawer karo Cak Mandal. Alhamdulillah. Mana Alhamdulillah. nanti cepake. Yo, Bos Pitanolo bersama Niken Salindri. Yo.
hebat. Wah, lumayan iki Gat. Lumayan. Kok ora duwe isin to Gat, bapak isinan kok kowe ora isinan ya. Ngapa? bapak lo cah isinan cilikane Anu, ya Pak ya. wis pantes. Apa Mak? Instruktur senam. Jagat ah. Iya lo jagat pinter. Mbak Nika sakit lenggah rumiyin mimi dulu. Mbak Nika Biar sindas-sindas cakra nira diselingi sik. Jagat mimi. Enten mimi apa betul? Enten. Siap. Ada Mbak Putri, Mbak Melani, Mbak Lila. Mbak Lila. Anak yang soleh. Betul. Lagune. Cocok sesuai dengan Mas Vino muga-muga dadi bocah Anak yang sing soleh. berbakti kepada kedua orang tua nusa dan bangsa. Nggih, Mas Razat, nggih. Lagu adalah sebuah doa. Leres Pak iki. Lagune alamate anak Soleh. soleh. Soleh bapake Niken. Mayang Kara. Aduh. Ini Mbak Putri dari Ngawen Blora, Mbak Lila dari Loh Gede Sumber Rembang, Mbak Melani dari Gunung Sari, Kaliori kowe. Wong kene ae kowe berarti. Nggih, satu kecamatan. Lagu adalah doa, ya kuwi alamate anak soleh, nggih. Nah. Oke. Coba kayak apa, semoga dengan lagu ini Mas Vino, Mas Raza dari bocah sing soleh berbakti kepada kedua orang tuanya. Coba kayak apa, yo. Nah, semoga dengan lagu ini doane wong tua kabeh padha terkabul. Amin. Digarap Banyuwangen yo penak ya. Wah, wong kanca-kanca cakrane krat pancen ke. Tolak ukur. Nggih matur nuwun. Nggih. Pak Cip kok nggih pareng lenggah sembah nuwun Pak Eko Pak Kasmani komplit. Sore wis Bambangan Cakil Sasa sing joget dadi Harjuna. Wah. Iya ya. Coba Mbak Niken. Mengko jengkar ndak telat tiket pesawate ya Niken. Ya. Ben nembang dikayangke. Katoke. Ono. Mau niki arep ning Jakarta kok kene kok arep ning Surabaya. Mamah Bibin tak elingke kadoan budak Semarang. Gongke. Sak Semarang. Sesuk Cak Mondot jare arep ning Jakarta. Nggih. Oh, mboten teng Jakarta to, Mas. Temu di Malaysia. Menjalani hukuman gantung niku lho. Hukuman gantung. Ning mong. Mbak Niken ora dhewean dadi kancane Mbak Yosi ya. Mbak Yosi Dian Pratiwi nggih. Blitar Kota Cilik. Wah. Para penonton ingkang wonten pinggir dalan menawi boten ketinggal kirang marem saged mlebet. Monggo saged mlebet. Boten napa-napa. Nggih, saged Bebas. Bu, monggo ingkang wonten Jawi saged tumbas tiket wonten pojokan mriku. Boten Ding, boten ditikati. Nembang berdua nggih Mbak Yosi. Mbak Yosi Dian Pratiwi bintangnya Cakraningrat Indonesia, suaranya yang menggelegar bagaikan Petir di siang hari. Nyamber ndase mondol. Nembang sing kepenak. Napa Pak Ikit menika ingkang sesuai dengan Mbak Niken dan Mbak Yosi biar klub suaranya antara suara 1, suara 2 dan Mas Mondol suara kirik nanti. Yo ora to yo. Rakot awakmu. Rakot. Menika request terbanyak menika Banyuwangen. Disimak Pak Mayor Jenderal Marinir Bambang Sutrisno saking Jakarta. Oh nggih kesupen niki wau nggih pikantuk salam Pak Sigit saking panjenenganipun Bapak Yoga Mandira kang wonten Jakarta. Ampun lali Cak Yudo tanggal 26 tak teng Kediri. Nggih tengkarekan. Tanggal 17 teng alun-alun mengke. Alun-alun Ngawi. Hari jadi Ngawi Cakraningrat bersama Cak Yudo. Niku rekome saking kula. Kak Yuto ning ora nggo mondol. Hari jadi Rembang kok ora wayangan. Rencananya alun-alun Ngawi ganti komet. Tidak. Hari koperasi batal tanggal 13 Cakraningrat. Ganti dalang. Oh, ganti jalan toh, Pak? Golek anggaran sih luwih murah. Ngono lah sampean ra gelem murah, Pak. Sampean larang. Pemerintah nanggap murah duit apa? Dikorupsi ya entuk ya, Pak. Korupsi untuk nanggap wayang kok murah. Betul. Sesuk sing nabi paling yo narki ngono iso hal 13 iki. Go senar ki.
Ora. Gerajakan Banyuwangi dawa dijenggleng. Oke. Mondol milih jenggleng Mbak Yosi apa Niken Salidri? Sapa we? Milih kowe saiki mu. Aku milih Niken no. Aku nggak mau. Yo Syukur. Mbak pisan-pisan iki gelem no nyapa to. Kowe jenggleng Mbak Yosi kok Alergi. Cak Yudo Tak Niken. coba Cak Yudo dhisik, Cak Yudo. Oke, klek tak Mampiat contone. mayon. Ayo Mbak. Mambiat Mondol kok iso. Alah ming bir ngono ae. Mbak Yosi. Urung, apa no? Nunggu kode kendang. Gandeng bala Apa namanya? Betul. Ora kuni to, Mbak. Alah. Kok ora kaya kancane? Ora padha aku mejen iki Kagian pola. bagian gerak ora muni. Cah-cahe pancen men sak senti ra aku. Sentimen. Sentimen. Gundul goblok. Contoh Kurang itu. sisan. Cak Yudo karo Niken. Ya, contoh lho. Nyerang Bandut Mantoro. Ya. Ya. Menak. Penak iki. Awas kowe kalau sampai gak penak. Awas aja. Kalau ping 2 aku ya ping 2. Bianyo wangi Ngono dipangan nganggo lombok enak lho ngono. Heeh. Tak ilang-ilingi mau bagai lho aku yo. Jenenge Edi. wetan Alah. Twitter pemanasan. Mek ngono. Lho aku lho tanpa gerak ngene tok lho muni. Ya. Enak ngono kok goblok. Kok iso kowe kok ora? Dah kaya ngono lho. Maksudnya piye kowe njaluk piye? Piye? Kowe ngumpul, ya Unggul terus. Umbul iki gamelane muni di Piye gamelane? gamelan tutuk mak jleng ngono lho. Oh, ora paham. Omong ngono. nek mondol munggul, Mumbul, yogane muni Muni mak jleng. jleng ngono. Oh, ya. Ngono kuwi. Gak cangkeme. Lah piye? Gamelane lu ditutuk. Nutuke piye? Gentenan. Oh, alah nutuk genten. sarjana kok ora mudeng ya, Nduk. Sarjana jare Pengrawite jare sarjana seni, ngono kok ora iso nabi mondol. Omongane angel e. Ha, Genten nggih, Pak. Yo gini kan. ikan. Kene lho, Bang, nek pengen bareng kowe. Nah, Piye? Gamelane piye? Tabuh piye? gentenan. Jajal lek karo Niken jajal iso Ngono blok. ora.
Oh, cok lah karepe piye jare kon abu gentenan Kaget aku. angel laden-ladenane cah gundul bareng ngerti mondol kecilik ngono burate gumujeng seneng. Bareng mondol tersiksa kok burate seneng ngeten dadi dipun tumbas Bu ndasipun damel ketak-ketakan Murah Bu niki. nggih mengke bibar niki kula tokke penari saking Surakarta Adiningrat Bu wonten ta oh mengke Mbak Ida Lala oh nggih penari ya Mbak Ida Lala ya terus belambiangan Gumel yareng gumel yareng senengane cacah ya nggih mareme kanca niku pripun kanca tenan ya terus langsung kanca-kanca ben doyan mangan Pak niku pirang-pirang dina wis ra doyan mangan ndak enak turu wah Sing demung repot. niku. Nggih Pak bersedih mangan Pak heci bareng lho ora dijejel-jejelne ya ora kolu lho wong-wonge Ada Mbak Ida, nah menika buratih menika salah guru satu tari. guru tari saking Sekar Ayu Kinesti Sanggar Ayu Sekar Ayu Kinesti menika bergerak dalam dunia tari dan persilatan. dan tata rias Ngano buratih Mbak Ida menika rumiyin SMKI Jogja terus STSI Solo. STSI Solo menika jurusan tari Bu menika. Nah, menika rumiyin dados ikone Candi Prambanan nalika Ramasinta ya apa sih? Ramayana. Nom-nomane dadi Sinta, bareng tuwa sakniki dapuk napa Mbak? Durga. nggih Ayo Mbak Sanyo dadi Durga Mendak Kala Sirna nggih. Nggih. Jejerane karo Mas Mondol menika. Sarate. Mas model kan ya, kaya Mas Ali Marsudi. Ali Rasudi nek iki dadi. Pas kena tipes. Coba Mbak Ida men demonstrasi tari gambyong. Tari gambyong. Ora kata ngarepe. Ana sampur utawa selindang kanggo kago. Lah iku ana iku. Nah, alah kaya. nah. Sore mau gambyonge murid-muridé Burate. Heeh. Baper napa Aja ngali-ngali Burate ndorene. Kamar jagat anan aku. Raine elek nutupi. Ana pengen apa ya dicet raine. Yo, coba gambyong buka saka bonang Mas. Yo. Alah. Kok tetep kluncing yo. Menika Mbak Ida Lala, plus to Mbak Ida. Niku penari go internasional. Penari tua Mas, Luar negeri mun makaping-kaping. Nggih, teng India. Australia malah kepara beto kanguru lah nih. Ah nggih. Menika nggih. Monumen hidup. Contoh kentang Cirebon. Kentang napa? Cirebon. Ngerti ku kok kentang Wonosobo lho Mas. Cirebon yo nek kentang. Ageng ngaten iki kentangnya. Gambyong. Ning pegunungan yang ngene iki. Ciri khas gambyongnya anggere ketoprak mesti awalnya nggih gambyong. Leres. Ini anggere ketoprak niku lampune kok main terus jane tangan tukang lampu mbok lo leren sik. Wis serisik terus biok. Sekaran batangan tekan ngendi ciblon isih biak. Dadi sing lari gambyong iki raine ora ketok. Biru abang.
Kurino lekting disco. Iya. Ah iya. Besok Mas bisa Totok kuliah. Sondro ketoprake nek pas gambyong lampune dipadangke. Oh. Serisik tok ora apa-apa metune lampune kebyok-kebyok ngono kae. Iya, jare ketoprake ben beda karo liyane. Ame. Keprak albe. Iya iya, sembah nuwun. Ya, mari kelin apa, Mbak? jaipongan no. Oh iya iya. Daun fulus, daun fulus. Daun fulus iki duit godhong to ya. Bajidor kahot. Oh, bajidor kahot nggih, Cacak. Iki nggo nganu iki opening ketoprak urung ana sing nganggo bajidor kahot. Oh, iya. Iku bar tayang Sigit Channel bar iki ana ketoprak sing bajidor kahot. Sapa ngerti ku sampean dibon. Dibon. Terus iki diutangi duit. Utang kok aku ki ya lucu. Mbak Idai napase dawa sak yuda. Oh, saestu. Ngembang joget. Wow. Menguasai terlatih kulino. Biasanya tari nggo napa niku kagungan kersa bagian nek ya gambyong bajidor kahot terus karonse Langen asmara. bondan paksa Bondan jandu sayur. ayo bondan taksi jandu. aku iki biyen yo karonseh barang lho Mas. Napa saged jenengan Pak? Nate Mas. Nate. Nggih. Kalian Dek Dian nggih? Iya. Oh. Nalika semono pas pendekatan. Pas tesik nalika jaman lakon Wis tahu ya, aku diceritani Dek Dian. Bambangan cakil lu kulin umume rak ning ndi rak cakil ki kalah to Mas. Mati. Iya. Nek iki ku rak gelem kalah. cakil iki. Iki hooh. Cara cakil menangan. Wah, cakilanku biyen sing latih Mas Anggono. Ya Allah, wah mesti. Terus angger yaktung ngono tak terang tak wong iki wis karo Nggih, siku. bareng mulih kon nari tangan. Tangane siku terus. Malah Ceko. pijet nih ngene. Iya. Bajidor kahot ya Mbak Ida. Oke. Nah, ini bar iki sanggare Bu Ratih kon karo nggo latih apa kuwi opening emban-emban iki do bajidor kahot. Diteni. Gayeng iki. Coba kaya apa? Yo. Tur nuwun dasare pengendange ya isih enom berarti ya. Yo rusak. Sing balung wis mati ngeyel karo sing ndang. Celeng. Aja. Aduh, mondol kentut. Perkara lakon sampun goro-goro, mengko goro-goro masih bersama Cak Yudo karo Cak Mondol. Oh. Mondol nganti. Oh, tak kira Cak Mondol kene. Ora, ya Mondol. Mbah nek omelani senenge Mondol. Oh iya. Si gandeng sing kagungan kersa ki penari ya. Sindenku ya do nari kupu cedung barang ya iso. Oh ngono. Iya. Iya. Cak Yudo, Cak Mondol ben istirahat sik kok gara-gara tampil ngene. Mergo engko Cak Mondol pas nggon gara-gara dekne tampil nganggo barongan iki mau. Oh ngrimo. Oke, cocok. Nah, apa? Cawe sesaji mundak nampa duka saka penemban Bima Suci tak dereke, Mak.